minangka wakile panjenengane Bapak Tarmin alias Bagong. Ya. So Ibu Kapni matur sembah nuwun lawan dulur adoh, dulur cedhak tangga teparo sing wis marang sabiyantu marang hajate panjenengane Bapak Tarmin miwaha putra Mahargya Siwi. Ya, nek ora dibantu karo tangga teparo dulur-dulur mula ora ana ucap sing wajib linareke kejaba mung matur nuwun. Ya. Panjenengane Pak Tarmin saha Bu Kapni matur nuwun awit pambiyantune sedaya ingkang bantu bau suku iku praktikal kan saka liya-liyane utamane sing mapan ana ing pawon ibu-ibu sing masak. Bila tanpa dibantu karo ibu-ibu sing masak ana pawon ora bakal iso lumadi dhewe panjenengane Pak Tarmin saha Bu Kapni ngladeni tamu sing wit awan mau tanpa ana pedote. Oh, heeh. Nganti bengi iki ya uga kanca-kanca pelajar utawa sinoman ana ing Blodro kene. Oh, heeh. Ya ana Tobo. Ya.
Sinoman sing bantu ngladeni para tamu undangan. Ki tanpa dibantu kawan para sinoman sing ana ing desa Klobo kene, tangeh penjane Pak Tarmin iso ngadeni nyaosi daharan saha unjukan tumraping para tamu dasare panjenengane Pak Tarmin kuwi kemasyarakatane ya becik ya mula nalika duwe gawe kaya ngene iki sing bantu ya pirang-pirang utamane para sinoman nyambut gawe tanpa ana kesele wit awan mau nganti sayaine nganti bengi iki ora ana mandeke sinoman kene sregep-sregep semangat-semangat nyambut gawene cepet-cepet saking cepete lek nyambut gawe sinoman kene sore mau aku digawe wedan ora tak ombe wis dikukuti saking cepete. Oh ngono, sing adem diganti sing panas maksudnya ngono lho. Oh iya, ya ngesake dawuh. Ya. Coba iki kudu ngedum metu kudu iso lho, no. Ya, monggo bintang tamune pirang-pirang. Ya, lan nyuwun pangapunten ingkang wonten live streaming. Ya. Cakala mangsa sinyale medhot-medhot ngadat mergo iki mapane ana ing gunung. Oh, ngono ya. Sinyale rada angel. Oh iya, ya ora dadi baya mengapa. Ya. Monggo Mas gareng sik. Ya, gareng sik. Diaturi jumeneng. Oh, ngono. Ya. Ayo kancane isih gembira. Gareng jajak ora dadi. Ada bintang 3 pada malam hari ini. Ya. Niken Sarindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Sarindri super power. Oh, suaranya banter, powernya kuat. Terus Elisa Urkarus adalah superstar dari Ngayu Jakarta. Lah Mas Gareng ini super tetra. Kayak obat mental kalau dengan bola gak aku yo sing penting ana supere. Ayo super liane no to mau super tetra kok. Kuliane diunggul-unggulke bareng karo aku dijlok-jlokne. Piye carane kowe tak jlokne gen iso mumbul. Bar nek medhun kaya dene wong badulan mandut langsung wes munggah. Iya nek ra pedhot kali nek pedhot make junuk to jenenge. Nah, gumun tenan Pak Nun sewu. Gumun apa? Pak ingkang bulan dalem Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Dan jenengan rene lho sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah terus jenengan kok ngundang Pak, aku iki kersane ngopo Pak? Ngene lho Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Gua terus hiburannya opo halas timbang gak hiburane payangan ketek jalange luwung kok. Ngono. Oh, tiba jalange nganggur ngono to. Nggih. Apik enak di pripun? Tak berasi cangkemmu. Rumasane sing dituju pertama kali iki nggonku.
kowe iki katutan ngono ngerti ra? Pak Tarmin kuwi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing nggene daleme Pak Marino. Iki pernah adine. Kuwi pengen wah aku sok nek duwe gawe anakku wedok rabi tak tanggepne Pak Anom Dojo Kangko. Pertama kali sing nuju aku raimu ngono. Mosok nggih Pak Tarmin, kok janjian ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin belum bersih Mbak Elisa. Pak Tarmin ngesih Mbak Niken, terus Kang Nganten ngesih aku. Jenengane kene sing ngesih asline. Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah aku ditari Pak Tarmin ora gur bocah di seluwung kita jalanke lho lumayan ngono. Oh lumayan. Mesti lumayan nek dinyang ngono lho Pak. Niki ora ujube mantenan nikahan. Iya. Nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia mergo jodoh pati rezeki namung gumantung kersaning Gusti. Contohnya kayak begini iki. Mbak manten daleme Mbak manten karo Mbak manten yang Mas manten. Mbak manten Bludru. Karanganyar Mas manten dalemipun Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ning kabeh kodrat gumantung Allah taala. Leres mboten? Jenengan dek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar ora to? Kabeh mung rahasiane Allah. Bener. Ora ngerti Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja, gandeng rahasiane Allah, besok jodoh gak ora ngerti. Lho. Iya bener. Lho Mbak Niken yang Kediri. Aku Purwodadi. Nek jodoh sapa ngerti rahasiane Allah? Yo ora Mbak Niken. Kok ora to? Dapur kuwi gemagus. Lho, ora kok gemagus nyatane lho teng ndi mau ning nggon nek manten lanang karo manten wedok iki cocok. Sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putri yo ayune kaya ngono. Lah nek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, padha karo kowe, ora tangga teparomu ki bekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngene bojo ayu. Ini kan spesial. Spesiale apa? Mas Nganten ganteng, Mas Nganten cantik. Elisa wong nyambut ra wong ganteng kok wong ayu lumrah. Ini Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik kok bojo aku. Wong geno jagat lho. Lho mulai hal-hal sing seperti ini lho Pak. Karep lho. Setuju ya? Iya lho Mas Dewi. Ruwet sih. Harus bisa mensyukuri nikmat. Kadang-kala kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disyukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninden-ninden donya teko ning akhirat. Dadi langgeng selawase pindhane mimilan mintuno. Aja pegatan, aja pisahan siji nggo selawase gek ndang meteng. Iya. Dongane singkat padat. Alhamdulillah, muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawaddah warahmah. Ning nuwun sewu Mas. Nek tak condro Mas. Manten lanang karo manten wedok iki nek kaya Widodari ya Kamajaya Kamarate. Kamajaya Kamarate. Nah nek kowe umpamane karo Elisa. Aku Mbak Elisa. Nek Elisa Kamarate kowe Komodo. Jadi malah larang regane. Regane apa? Nek nuwun sewu Mas manten Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngembut permen karet. Kok iso? Permen karet ya sepisan dimut krasa legi. Kok nek wis rada pirang menit krasa karet rada legi. Nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi karet-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Manten anyar segedene setahun 2 tahun 3 tahun legine ora umum Mas. Ning nek wis 5 tahun 10 tahun kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara. Legine rada sudo mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis ngancik 10, 20, 30 tahun wis gak enek legine blas Mas. Karet-karet dimut-mutok ya karet-karet tok lho kok. Lahir batin aku cerita yo mbahku iki. Nek karete kan tetep karet. Lah mula kuwi arep wis ora legi aja dilepeh. Luwung kan nggo gajil-gajil. Oh iya. Ini muga-muga langgeng selawase. Aja kok perkara legine. Nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawijeke tekad nggo ngrembuki perkara ben ora dadi perkara. Iya. Bener. Ini jenengan gak paham. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu pisan karo Mas Saiful Anwar Mbak Dwi. Ketemu pisan paling bobot 37, 38 nggih Mbak. Ning nuwun sewu Mas 10 tahun wis manak pindho. Mau bobot 80, kowe aja kaget. Sebabe Lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundak. Jenengan padha Mbak Dwi. Bobot pinten? Paling 42. Oh, mbiyen yo sak Elisa. Ya kandhani dene saiki. Lho.
Ya cek pantes to. Pantes maka pantes. Iya, Mas. Ini kan tetep dadi rasa tresno aja nganti nyuda rasa. Iya bener. Lho ngono kan dene aku iki lek anak kanca gak tamu lho jenengan. Iya ya. Ini ya. Kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi nek dinggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Lestari kali Mas Saiful Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho Kang. Nek aku lek mau ngandani perkara anak, nek kuwi ngandani manten perkara apa? Lah ini iki mau. Jangan ora ngrekake. Nek iso malam Jumat mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ming 100. Kula mau ngelekke Mas, aja golek ganjarane ning kudu eling dongane. Lho, iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Alah jane gak paham nek dongane pengen sing rada singkat. Biasane nganten saiki kepengin ndang beras sing singkat ae Mas, minimal nganggo selawat. Lagi wis siap kabeh gawe wis siap kabeh kok wis selawat ngono kae. Di selawati Mas. Sallallahu ala Muhammad pelek nyemek batuke ndak dulu. Sallallahu alaihi wasallam pelek nyemek dodo. Sallallahu ala Muhammad pelek nyemek weteng. Sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam. Sik, ndak bareng weteng lho kok suwi men. Apa nih sing suwe? Sallallahu ala Muhammad lemek dodo. Sallallahu alaihi wasallam lemek dodo. Sallallahu ala Muhammad lemek weteng. Sallallahu alaihi wasallam. Ora apa kok wis ngeplek. Perkara plek ayo Mas nganten to sing nganteni kono kok ngeplek kene iki perkarane temu pira? Aku salah pengen ngeplek. Yo ben diurusi kok. Arep diplek ora plek terserah. Oh iya. Wis mau dongane. Nek kepengin duwe anak wedok. Enak dongane. Lah nek bar selawatan. Siap-siap jenengan kok tengen. Munggah kok tengen teko tengah mandek Mas. Acara sedelok medun ngiwa. Anake lanang. Lho nek pengen anak wedok, acak apa kiwa Mas? Teko tengah mandhet acara sedelok medun kok kanan. Anake wedok. Ning nek pengen gak dadi, munggah kok tengen bablas ngiwa, munggah kok kiwa bablas menem aja mandhet. Gak dadi. Bisa merasa memarahi wis pinter-pinter. Iya iya. Mau yo. Alhamdulillah. Estu Pak kula gumun tenan. Kakek kok jelek ya Allah kahanan nek iso koyo ngene tertata rapi. Niki nek singkut gumergotipun panjenenganipun Pak Tarmin yo tangeh kelakon. Bener. Kyai kok sembodo Masya Allah. Disalut matur nuwun Pak Tarmin berkah barokah sedayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Agak dalang aku, ya to. Ana Niken Salimbi, ana Mbak Elisa, ana kowe. Terus wekasane iki sound system-e yo Aeromax. Aeromax itu sound system nomor 1 di kabupaten sini. Masya Allah luar biasa. Jos. Pokoknya dipol-polke mau ngendikane Pak. Pol pambio orang lah dipol-polke wis pol-pole wong nanggap wayang bengi iki paling mewah yo daleme Pak Tarmin bengi. Luar biasa sonet Aeromax lho. Kondang sekabupaten Karanganyar. Disembung karo Dijo Laras Indonesia niki son kondang 7 RT Bapak Ibu. Masya Allah. Cilik men to kecamatan gitu.